L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristei fu comunicasi din Suriname. Ono tanggal 9 Februari tahun 2022, Henry Ravindra Dutt ori nan Fidelia Grandgallon vesti sumpah dati tupe Suriname ono in negara Prancis lam negara Ghana tening Bapak Presiden Sam Toki. Bapak Presiden anggone matur tanggung jawab dubes anyar iki secarae negara cito-cito lan wakil tening negara Suriname disebar ake lam keamanan negara. Laboratorium Grond Mechanis en Bouwmaterialen zonke Kementerian Openbare Werken wis formaal ISO 9001-2015 die certificatie on het taun rong evo songelas. Audit tindak diterus ake kanggo certificering iku saben taun lan laboratorium wis ditaksir kamti positif. Ono ing laboratorium uwe, ora ono kesalahane nalikane proses audit, uko sertifikat ISO 9001-2015 ditambahi sertifikasi tumekosasi November tahun rong evu rolikor. Anil Kunci Bihari, pemimpin Stichting Wang Ukasi, maringi dosye marang Bapak Presiden Sam Toki, ono dino Senin tanggal 7 Februari tanggal 2022. Dosye iki proyek kanggo bangun multifunctional centrum sing disebut Kondre Wang Ukasi, utamane kanggo wong-wong sing cacat. Sing dituju kanggo centrum iku bakal lagi mendiri TV. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristei fu komunikasi din Suriname.